Keberan apa? Keberan kino. Bayu kayak gede. Hah? Dewa. Ki sing siaran mati. Wong kecil-kecil. Tring tring tring. Fine. Fine. Super. Kena standby. Iki lho kena biasa lumrah wong mergawe. apa ning dina? Wis to. Nah, apa yang dari ini? Apa Sampai itu 2015 betul, Mbak. Oh, Mbak, bendera roh. Iki, bareng iki, Mbak. Iki apa, Mbak? Wow, ini kali kupone kalian, Mbak. Nggih. Tanggalnya pinten, Mbak? 16.000 deh. Ini paling tinggal, Mbak. roh? Kenapa? Apa ning ndi? Karo. Lah karo apa? Wangi gitu. Rawan ketombe ta. Rawan ketombe. Apa ngelayat paling? Rawan ketombe. Rambutnya Mantap. kok sampingnya koyo ijo. Apa nyembah le? Oni. Apa ning ndi? Wes to enggak roh. Kalau emo Ora, kene ora kono ya. Kok bergelut dengan kembang yo gak cak. Kau ini kok yo Nah kembang. yo, bocah iki. kamu nanti juga tahu sendiri. Iya lah ora sih? Enek stempetnya perang ndi? Ini Ngarep kok. Ini kira ya tak klaim apa ora? Lemon. Klaim no. Iya. Wes saya melu. Gue peco. Stempet. Ben piye? Yo ben enek tandane. Saya malu guys. Iki pening ndi kok Iki rene? nang ndi aja? Apa nang ndi? Wes to. Iki nang ndi iki parkire? Wes ngarep ini apa? Udah, ini tempat mobil jenazah lagi. Kira, gelis apa? Siapa? Cik Shirley. Shirley. Ini dia kempal. Deret kare papai. Oh, dewa. Batok. Ini mau poletan kan akan bumpakan. Poletan. Pun. Terus atur nuwun, Pak. Kuburan, Bro. Keberan apa? Kuburan kino. Bayu kayak gede. Udah Gede sih. Yo. Kicor. Ada sampe gede nih. Iki kok Wong piro, wong piro iki? Ben iki. Iki wong 5 aja. Wong siji. Wul. Lah itu sekat. Sijine nganu, Gue bal-balan. harta benda kesayangane. Masa? Iya. Lah sal kowe sak dikur. Iya sak Bu ngono ya. Gak boleh. Ala kuwi anak kresne aku. Masa iki harta bendane stok e. Mbak. Lah Ngono ora tenan colong ora? ngene. Nah iya, ngono tenan pra, guys. Jadi bengi iki aku ngimpi. Ngimpi apa? Apa jenenge? Yo cek mambu dulu. Terus kowe kon gali harta bendane. Ora le. Apa? Yo dimpeni ngono tok. Terus yo wis akhire ziarah. Kon jekok pusaka. Oh ini masuk. Siapa ngerti mau yo? Iya, Pusaka ora. ke Cina apa yo? Caki mesti iki pesugihan. Oh iya. Iya. Modele gondrong ning. Gondrong tatoran yo. Gondrong. Modele katoke mbek celane komprang-komprang. Sugihan terus itu. Paul kalau. Paul Haji Barali. Haji jare guys. DPT Yan Paulus Tamaka Manado, Cuk. Oh, gede-gede walah. Iki gede-gede. Walah, iki karo sapa iki? Ini sopo iki? Kayak gede-gede. Walah, kayak malah koyo kolam renang. Hah? Iya. Kolam renang. Mobil siapa? Mbak. Amet. Lim King Walah, iki malah Swan. didiak. Sangat. Tinggal bikin antok ayo, Jak yo.
Iya kita. Iki ngene iki dadak dibangun apa nek? Tuku langsung. Pertama juga makam biasa terus nek wis rata lagi. Dibangun ya ora kok kijing ngono ki yo. Ora. Ya iki ora kijinge ngene iki. Wah, Taifung lho. Taifung. Endi ta? Kalau tulisan nganu Cina ki lho. Kok gak sok tau ngono kowe. Translate. Ora Taifung guys, jadi guys. Pengen enak ya Jakarta. Ben ketok no lho. Kayak gede lho. Kayak besok ben makan mbok kayak apa? Tak kayak aku makamku. Walah, iki sak omah iki malah, Cuk. Heh? Omah cuk. Heh? Tapi kok gak cor ya lho. Lah iki yo memang apa kuburan e? Omah. Sopo? Duwe pan pitik breng kok. Heh? Terusan sini lah Pak. Cibawa? Kok iso jiwa. Ora. Nah, tahu Jawa. Omongan ora mbok tau-tau mah. Wah, iki lho Jakarta apik Jakarta. Loh, iki wis pemukiman. Iki pemukiman warga. Ndi? Cik Sherly ndi? Makan. Depian yo. Ini kok. Anu api-api. Dewe lah. Iki sing siaran mati. Wong kecil-kecil iki. Wong kecil iki. Wong kecil-kecil lho. Tidak sak mono lele. Ya cara mono iki cebol-cebol nih lho. Kula nuwun, buka gerbang ngek. Hebat ya. Kok iso? Delala iki gerbang iki buka iki. Ndike metu guys, ngetot omah ndak. Paling. Mo. Di Kartono. Iki lho mo. Hah? Cucune diabsen mo. Wih, ndi? Cucune lho kok diabsen cucune. Cucu ya. Wih, iya kok anak Cucune cucu-cucune ya. cucune mo. Iya. Apa kae mo? Susila. Iya, cucune apa? Kiok, Ki apa? liong. Kiok, hawa. Liong, hiu. Ki. Kiok, ain. Loh, penyakit ain. Ora ya? Wah, cucu-cucu piring lah. Oh, ki bae le. Itu nih bae. Emang. Sing ndi? Pengen sing ndi? Heh, pengen sing ndi? Tak sadok putong ning kok. Iki lho. Jiret. Ketoke le, nyekari ketoke dengan nada yang tidak bijaksana ketoke. Sing bener lho kek saromi blas blandian. Biyen kan dibangun kan sik lemah tok urung di ngene iki. Aku kok heran. Ki omah wong lho, Cuk. Omah warga, Bro. Warga kuwi cok kan. Wah, apik. Kan wis beda nganu mo. Beda dimensi mo. Maksudnya ki iya beda maksudnya ki cara mono iki. Wong kuwi duwe hajat. Terope ning kene. Ya. Wong sing rene lagi Ah, iki sing duwe pabrik kapur tulis iki. iki. Sapa jenenge? Pak Harto. Pak Harto, Palus. Nah. Yo wes ae, kowe sing ndi? Bocah ki. Iki anake. Yo. Iki sing Sherly iki. Yo kapan ning ndi? Duh, dene foto cari. Salah dicek Dulur iki. Yo wes karepem sing ndi kowe? Sing iki ayo yo. Yo wes karepem. Iya. Ha iki Sherly. Sing yup. Lah kuwi nek pengen yup yo digawekno esbes. Yen tang batas suci. Aja ngawur. Iki tapi nek ziarah ning makam orang Islam yo kembang. Oh, kembang bodoh. Iki kok apa? Bebas. Lah kuwi mbogano apa? Watu krikil. Apa? Iku Apa? ora. Duh, aku ora nggowo. Ki jaki nggowo. Apa? Ora. Korek lek caki ape culut-culut. Nyaan. Omah warga lho hebat jaki. Warga. Aku ki gak mbayang ki omahku lho. Depane makam tapi semegah ini beda. Megah yo. Ngene iki rak padha iki gapurane wonge. Iya, Pra. Heeh. Dadi nek Lantene lho apa kuwi lantene? Apa kuwi? Hah? Wah, iki oleh dijabuti, Pra. Iki wong suka kok. Ora apa-apa. Kuwi ditandur kok mbok jabut Masa sih. ditandur? Iya lah. Oh. Tandur kok. Ndak ngono ki. Carane. Yo padha. Ndonga sih on. Ora apa-apa. Aku ora roh dongone ta. Ya sak ise temen yo. Wes dongone jero ati ya. Ngene lho. Iya. Kok ndonga kok ning jero ati ya apa Gusti Allah krungu. Apa-apa. Adek penting niate. Ya Gusti Allah ya krungu mau ning ati.
Iki kowe gak popo ki nyekar ning kene. Ora apa-apa. Wong kita siaro. Iki siapa jenenge? Cik Sherly. Cik Sherly, ada hubungan apa kamu? Ya, iku bose bapakku, cuma wis koyo dulur. Cik Sherly. Bismillahirrahmanirrahim. Cik Sherly, Cik Sherly. Semoga tenang di sana. Datang tak diantar. Ya, semoga tenang di sana Cik Sherly. Ini Mas Oni datang ke sini buat ziarah, minta dilancarno rezekine. Cik Sherly minta. Lah kok minta Cik Sherly? Kita kan kirim Dia doa. taruh rezeki dan Cik Sherly. Mas temu apa isu? Kene nganu le, kirim doa le. Doa le, iki ora njaluk sugih. Lah caki kowe nang Ben tenang di sana. Oh iya ndak dengakno kowe. Kowe Cik Sherly semoga tenang di sana. Semoga damai di sana. Wis, iki dincepon ndi? untuk kok lemah ya. Iku kene carane. Ada. Kabeh ora. Ora usah ngono ae. Cok akeh Kenapa? Dene senengi ngene iki. wangi. Heeh. Wis kembangi. Iki tenan prangkok ragu karo kowe. Tenan. Tunggu pesugihan ning kene. Ora le matane. Iki bojone sing duwe nganu apa? Pabrik sing kene pakku kerja. Kene mbok kei. Kono aku mbok kei ora. Dindum mo. Yo, Dindum jak. ya die. Iya, ngesakno yo, Pra. Ayo, Jan. Tapi ruwet ya. Om Doni. Iki lho ben diaku niki. Donir langgan. Enek pra jeneng ning kono, cucu. Yang Suro. Yang suruh sapa? Nganu, apa pendiri Apa? PSCT. Kenapa? Ya ora apa-apa. Lah iya. Mosok iya. Gak PSHW. Translate ngono lah. Lancang tokor. Mas Doni. Niki Mas Oni datang mriki nggih. Sithik akeh beto dupa. Ben wangi. Muga rezekine dilancarno. Saiki kan nyembah ngene iki, Jar. Untung gak kok jaluk Ngakno. lancar rezeki ketong. Biyen meninggalnya sakit, Sakit apa? komplikasi. Ya moga-moga tenang di alamnya. Dan ton. Bapak Oh bapak pisan yo. bapak aku nek biyen nek nyeluk engkong. Engkong. Jajal anak ora cucu ning kono. Oni. Wah, iki mbae. Iki mbae. Bapak Bapak mbae ndi? bayi sing pertama mang. Wis terakhir ning kene yo. Iya, Tak sumete kabeh pake soalnya. ini sing punya pabrik itu loh. Kowe nyogok, rene ben di sini. Ora le. Dan donga kowe muga-muga apa kowe sugih apa. Ya, semoga jenengan damai teng mriko. Wis. Aku gak iso ndonga iki. Tukang nama tukang. Tukang nama anu Cina mau. Cina. Iya, tukang Cina. Tring. Fine. Le aja le. Kok iki ngawur. Ndonga le. Donga tenanan kok on iki wis latihan nek bengi dongane. Yo on. Iya, jenengan. Lah kok mati. Mati ya. Sik ta. Seneng perang iki dihidupone bos. Seneng ya? Ya kita nggak tahu kan. Itu alamnya mereka mau. Ya wis. Terima kasih Pak Soeharto.
berkat sampean Oni bisa tumbuh dengan dewasa. Cucune Oni ora enek lho. Ora enek lho. Bocah iki kan ketok iki aya angkate. Iya. Ora. Hah? Ora, Cuk. Alah. Enake Doni. Oh. Ayo. Oni. Ayo dulu. Makan sing gede. Sing paling gede nek Iya, ora on. Sak piro no? Jare. Mau iki sapa jenenge? Ndi? Dul jenenge sapa? Ong air Neo. Sing lho di sini berjalan tenang. Sore sapa? Ong Meo. Ong moe kowe. Mbah ngelele. Ayo on gunaan. Kecil mo. Kuburan kecil mo. Iya iki berarti Oh, alah, guys, iki kuburan bayi, guys ya. Kuburan bayi mau di ora lele. Iya, aku lho. 1998. Langsung meninggal ya, lagi lahir. Endi neh iki sing gedhi on. Oh, anjal. Ngono ki ngesakno ya ora diurus ya Iya. rungkut ki. Wah, Cok, kula cok. Ora dia, Mak. Kadal. Mosok. Padahal kok gimana? Hus. Cek. Oh, susah. Iya, kan kono-kono bering, guys. Kenapa le? Enak ulo piye? Duh, metamet lagi rayu melayu. Iki cara mana kowe di nyali calon ning kene. Bengi wani pra. Wani. Kowe tenan apa ora dhewe? Wani. Tenan. Ora wedi. Omonganmu lho on. Enak zumbi. Hampir. Sampai. Ngeteh cak ya. Kok gede-gede ya? Ayo kita lanjut ke dalam. Siapa tahu lebih ada yang lebih besar lagi ya cak. Soalnya Sing paling gede sepiro nih? iya gumun gitu. Ya iya, aku kan kurang tahu kok. Gede-gede. Biasanya kan ning desa-desa kan terima salib ngono mo yo. Nek salibe bedone. Nah iki rong bapak ya. Mewah sing mbay Oni mau yo. Masa anyar iki? Wih kok nek trompet bering. Ini apa dia? Di Enak pendopone. Lah yo. ambil. Ya iki nek kenapa? Nek Natal akeh wong rene. Napa? Natalan. Mulai ge. Iya ingat. Paling 2 Lagi kesel ya. Hah? wong. Enak sapi liar. Iya. Enak pendopone. Malah sangar. Ih, jagung kene cek no lah, Pra. Lempo. Selalu. Lempo yo. Ah, Mas. enggak. Mau. Saya balik yo. Kenapa? Ke wedi. Lempo. Siapa ini? Sapi liar. Sapi. Oh, iki tempat dupo mau. Ini kecil. Oh iya. Oh iya. Sapi liar mau. Dikok mau. Nek dipangan ula ya. Ora. Bersahabat yang di ulo. Iki siapa mau jenenge, Mas? Anya. Iki siapa jenenge? Fung Ang ini. Iliang Cui. Ilang cuy sih. Oh iya. Ada tulisannya Tulisannya geblek ora gelok. Ini kayak ketahuan. 1934 lah ini. Orang siji meninggal ya. Hebat-hebat ya wong Cina ya. Dia meninggalkan dunia tapi dibikinkan kayak gini yo. Ki megah lho, Jo. Ki cor lho. Megah lah. Yo. Ton. Lah ya. Beda karo wong Islam.
Yo orang Islam biasa paling gue kijing yo. Heeh. Mungkin sing mampu yo mungkin Dikei pager. Yo dikei pager dikei omongan. Tapi ning kene ora dikei pager tapi iki rak modele koyo tol. Yo jalan tol. Gede. Tak ndure ya. Apane? Dia petak lagi. Jadi ora tipis lho. Oh, padel. Iki mah enek pendopone. Lah kok termal dikei omah kuwi gelem rane ngono. Turu ning kono. Lah kan wis duwe omah dhewe. Moh, Nyapa lho. Kowe gelem? Mah. Gua apa kok? Jauh dari kebisingan. Ya kowe kono nggone. Karo kowe. Ayo. Ada sinyalan wani mo yo. Lah ki wani pura kok. Wani lah. Kowe iki model murah wani tok iki. Turu ning kene pirang juta? Turu ning kene? Iya, Wah, larang nek turu. 5 juta. 5 juta kurang ya turu kene. Piro? larangan, Bro. Hah? 10. 10 10, guys. sewengi Sewengi. Mulai dari jam 9 sampai bersubuh. sampai pagi. Bersubuh kan wis Sampai padang. adzan subuh ya. Adzan subuh gimana? 10 juta satu orang. Ki tenan ki wani. Ya praon. Duh, mikir dene. Wani pura kowe? Wani ora. Nembok. Iya lumayan ya. Dino Iya, le. sedino. Sewengi. Beran sedino kuwi. Sewengi. Wah, ini cok ya. Dewe lho. Iya ya. Guys, kita bakalan mengadakan Challenge. challenge 10 juta satu orang tidur di Bong Cino semalam, start dari jam 9 sampai adzan subuh. Yo Prajak. Heeh. Nah, Iki wis adoh kon dindi iki. ada kon dindi. Mbok kon Ape melayu waduh lho ki mengisore. Ada. Wes yo ngono ae yo. Oke guys yo. Cukup dulu. Heeh. Kita, kita ini. ya melihat-lihat wahana wahana. Maksudnya apa? Pemakaman. Rumah duka Heeh, pemakaman. di Bong Cino Cepu ya. Cepu. Kita lanjut konten selanjutnya. Super.